Kop. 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 Stop kok kop. Stop. Neng kalan gimana agar andan moncar pong tinon lerga konang sorong sorot etan badang kasoran bacaring purnama ing kekono dasari mongso katiko ing Koko Prabu menggah kados pundi manggih paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adawu maju kene ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Langlang ing griya mangu mangu mangungkung kanduan rimang Ong ong wonten timbalan kemanter omongkang dadi aturi Gatut Kaca ngatur manakan saling Nyai Samyadya padhanipun ngakang lamun ngakang Semar nyuwun panggil rubo wujuding Sekar Tunjung Seta kasinggihan paduka Kanjeng Koko Prabu mula tindak oyai mangkato siadi ingkang kulina ayam wana nelasak tenging wanawasa manjing tenging Karang Pradesan upadinen ing winastan Sekar Tunjung Seta Prasto dawuh paduka kelirana kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Koko Prabu kula nyuwun pamit Arjuna mangsa borong kelakonan urane Pandhawa mboyong dateng Kakang Semar Kakang Mas Yudipati kula nyuwun pamit yo jlamprung sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca wonten timbalan awat-awat ana laku ning pamanmu Madukara budi ngestaken dawuh wo pawan
Wiraka, Ndara Janaka, Ndara Permadi. Iya, pono kawan, nggih. Apa panjen keporo nyoto yento bapakmu duwe panggil rubo nolo kareng nyak senyak nyak saya itu begini rasa raiin omong kami sosolan ini bisa pasrah no aku bayreng saya itu kok din bapak sing nyuwun supaya ndoro-ndoro pendowo sakit ngaturakan ini winastan Sekar Tunjung Seto. Sekar Tunjung Seto pono kawan ke mula ndara niki kula mesti ngertos ndara tindak niki mesti ngupaya teng ngudi durunge Sekar Tunjung Seto Petro nolo garing lan apa dene kowe Bagong taunono windanana Janaka ora bakal kundur marang Praja Ngamarta yen ora ketemu karo ingkang winastan Sekar Tunjung Seto nolo garing nggih monggo kula dherekaken ndara monggo kula dherekaken mulat marasan Arjuna semunya kang kamanungsan minta lawan hang grulir simo manapto katyoyun manubru cocondo cocok satur pantus melayu ya yukus mandek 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 satur magus ya raja mak mandek
Oh, ana satra bagus ora jamak mlakune. Kok saya suwe ora cetha ya, Truk. Sapa dene aku jenengmu sapa gak kaja mati tanwaran? Takun karo aku. Luwe dhisik praciko ngendi dongko. Wah, mosok-sosok basane sing warat. Lajeng aku butuh nang dudu butuh pedhoak kalawane ratu Gusti ku saka imbi kukung pura. Aku tekyo kala salukat katut mbarat. Dikyo kala salukat katut mbarat dasar kawara nyata. Balik kowe sapa? Pamadya Pandhawa. Satru yang matuk karo Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Permati. Ya Raden Permati. Kunthi Dwi Batso. Kunthi Dwi Batso. Mahabau. Mahabau. Ya Sang Kalidi. Ya Sang Kalidi. Duda Kesa. Duda Kesa. Bambang Margono. Wah, jenenge apik kabeh. Sing mburi kaya kelinci iki jenenge sapa? Takon marang aku. Takon karo kowe sapa jenengmu? Nala Garek. Nala Garek. Lana Rageng. Lana Rageng. Sakti Meja. Sakti Meja. Bemper Pawira. Bemper Pawira. Porong Saminyana. Saminyana. Kuwi jenengmu kabeh. Ora nyilih nggone mobil aku. Sing dhuwur sapa? Petro Kantong Bolong. Petro Kantong Bolong. Bobor Dimejo. Bobor Dimejo. Asem-asem Pawira. Asem-asem Pawira. Bakso ya kena. Bakso ya kena. Burjo ya doyan. Oh, panganan iblis kowe. Ana maning jajanan. Sing mburi dhewe sapa? Bagong, Bagong. Ya bawor, ya bawor. Ya cepot, ya cepot. Toilet, toilet. WC umum, WC umum. Jenis-jenis iku ora ben mangkel aku buta kok omongane teng kruwil. Arti ndak menyang diten? Ngetutake jembang kaing suku krenteke ngati. Ora ana maksud kudu bali. Ora ana gawar-awar tundo bali ake wong lumaku. Ndas buta nang ora janur kuning. Ndak samar ndak sandung repo mbok suku tak bagas riko. Wani ngrajang persen buta. Apa mung tak wedeni? Kaji gede dhuwur, kurang gede ku lumego, kurang duran jancu aldoku legane ngatiku. Aji Jawa mantra. Ora ana jamak lumaring satru meguru padanging buta. Arta alika dasar yaksa apa rasangka babu? Babu arep apa? Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Kekejar ora panjenengan. Kok pengen boten tatap sida apa ora? Eh. Totok gundulmu modar. Perang cakil kok sida apa ora? Mas, Mas, sida apa ora Mas ngono? Wah, cebuto edan ora. Tatap kemudoran sang gograk wandamu, Den. Oh, no.
dadi kaya ngene. Ora ana babar pisan aku dadi mati kok kaya ngene. Aduh. Abot lemangan tetepan kalah karo taro aku. Besok barang bengak-bengak udiar anggap ora darahku wis kesel kok isih anggap weh gong aduh sori tra sori jengkolmu mlocot kuwi ini kaya arep ngewangi nutuk buta mana kowe nang kono ha kapora weh. Ayo, di tunggale ya, mungso ponokan mungso iso menang we. Hop. Biar ngene iki malah gelis. Malah dadak perang. Tung. Kendangan wis meneng. Mati kowe. Golek buta. Gong, buang. Oke. Opoke bagian buang ya, Truk? Ya. Aku sing mateni kowe sing buang, mbek cekat-cekat le. Heeh. Ah, biar. Buang, Gong. Oke. Buang gong, oke. Aja nganti ana sing ngurep lho, Truk. Ndak ganggu perjalananane ndoro. Ha iya. Buang gong. Oke. Nya. Wah, Truk. Kliwatan. Masa? Wis tak tutuk iki. Ah, ngapusi kowe. Nanangan. Nyanyi. Truk. Truk iseng gereng ya, Truk.
Angale dipateni, Geng. Terus sing graji ndase rene. Mun manane nak enak minak ini men. Wulo isih urip terus iki. Gareng meneh ndi? Kesel aku. Andang kesel, kesel aku grajine gedhe banget. Abote ra jamak. Nyamak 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 nyamak. Hanya aku udah belanja apa tak panik. Aku bilang kalau kalian yang dah tidak paham aku ini. Ngomong apa ini? Mengapa tanggul membelanjatmu? Yang ngomong nanak nak yang ngomong apa? Nanya makan tengah tengah nak kencingan jalan. Duh, kau terata apa nak? Biar dong orang kau, orang. Piye karepmu? Menyalanan nyamran nang manyepan ya. Ora tatu nyebut tat tat ketat tat ay. Sopo nang kowe nyemu? Kon ngopo? Nyemak tat tat ini. Kapan? Kapan nengul bom lanyap ne? Nyana manyen ya ono bunyo ning kan nyanyanya manyen ni. Sesek Gong, iki berarti irunge anu cangkeme ketutupan irung. Namanya mantan nyaman naik manggil bodoh-bodoh ambu suruh melotot nyanyi mantan nyanyi mantan nyanyi nyanyi mantan nyanyi kan jago mati kape ratu gus mungkin terkaya pan nyanyi dengan nyanyi oh iki sing marah iki nak raja toy nana nerima nyaman ini kan jago bodoh belasah kau yuk babatan pancing ayo bela nolak nyanyi nyanyi ngurang ngurang nyaman nyanyi aku raja manggil menurut dia benar orang nyanyi nyanyi ngurang aduh nyokot orang itu orang amat jomroto jomroto imbang yang matnya nunggu tuh saiki udah belum mati mau nyanyi nyonan senani sing duwe irungnya hilang nih mati ki ayo mati irungnya hilang kok orang mati orang wajahnya rumah sana aduh cilaka gitu loh yuk boleh butuh saya ngantik-ngantik yuk yuk agaknya kalau cili mati ya aku jalan baju dan aku tengah baju aku tengah dekat aku kakakakakakakakak kop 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 stop kok kop stop
suara aku tuh. Tahu. Apa saja gosik rasa kesusu gede balik kita Gunjang kancing langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandul gajah kleke bakele kata kleke kak mudah udah terus jam 4 liwat ya mah kecil-kecil ya rampung-rampung akik si kacul kacang kecil-kecil ku iso pocit tuh, ada yang buta pinter nembang lho nanti ya ini pocit waduh, ini tembang zaman bian si kacul kacang kecil-kecil ku iso pocit si nantur aku yonduk yon PN kape yondok yo aja dijoli gempa kecil aku wis takon wae yo jenengmu sapa iki kaya apa keli kelompok keli yo kok pinter nembang Pancan Wiyoga mantan Wiyoga Pancan Wiyoga Begawa Yulu riwayatku ini sedari dulu jadi perhatian jadi busik kebalo hei hei
ayo usip ke barok. Tak berapa airmu, tak seberapa airmu. Woi kok dong rep barang woi. Aku buta modern ya mas. Wah buta modern ya. Kaca aku gak bisa coba di sopo sih wajar nih mas. Bagong ya lah. Woi sadar ya lah itu. Senang-senang ya senang-senang ya nama atas sih. Lihatlah di bawahmu. Pukul berapa? 4:20. Ayo kita teruskan lakonnya. Yo yo. Bingung, bingung Sang Arjuna. Mirasa ngupadi Sekar Tunjung Seto. Nalika semanten pepuntan yang tekad sigra arsa sowan sangersane ngasih prana dedel ngawiyar Sang Janaka. Koro saketar Om kene dungane engkong ler wuwu sing bene panco Om Om Topetoking ayam wonomra mangwoking bakakan Om Om Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Buya Pangling iki kaya wayah ulun lesmana ing ngabyan loro. Kasinggan sabda paduka wulun. Kula ingkang mayah pun lesmana sowan ngabyan loro paduka Hyang Adi Pukulun. Kula apa to kang dadi sedyaniro dene kita sowan mongko tanpa timbalan. Wale-wale menapa Pukulun? Awrat ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya. Sebatas kurang lari wonten pun didunungipun Sekar Tunjung Seto Pukulun Kulo soan ngabian tur Hyang Adi Pukulun Sang Bathara Wenang ingin wigatos namung badi nyuwun senjata pitulung paringa witedah wonten pun didunungipun Sekar Tunjung Seto wigatos namung dados sarana anggenipun ingkang wayah amboyong dateng pun Kakang Semar Badranaya kundur wonten negaring Pancawati Pukulun sesembahan kulo Sorateng pandam sumula amadhange jroning pasareyan Oh ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng Sang Dyah Manahengkung Om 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 Dereng ngantos parbo sampeyan Balasono Kasarusane Raden Janaka Dumraja tanpa harapan karya kaget Sang Asih Prana wau Thank you.
Bathara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkai mungsun niran padha kadang Arjuna kasinggihan bukulun glenggeng sowan ana wigati apa dene kita sowan mungko tanpa tinimbalan ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angga kali pukulun wale-wale menapa ngabiyantu ngersa paduka wonten suka lilaning penggali kula nyuwun pitedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta kinarya sarana para pandhawanipun ambuyung dhateng pun Kakang Semar Badranaya pukulun ing kagiyat risang kapirangu rinanggul kinempit kampet dosang regnaning bawana ong ong kulup wayah ulun sakelorot yakti Sekar Tunjung Seta ulun ingkang ngangadu sarta ulun ingkang kagungan nanging gandheng ingkang nyuwun Sekar Tunjung Seta kuwi satriya loro wayah ulun kabeh Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun dinakwa yen tomban cindhe ban siladan Sekar bakal ulun balangake ana ing jagat sapa ingkang disiki entuk wujuding Sekar ya kuwi ingkang kedunungan Sekar Tunjung Seta ngger luwih nom nanging kurang trampil trengginas playumu aja mbok anggap Janaka kalah karo Raden Lesmana ayo iki wujuding Sekar Tunjung Seta kowe apa aku ngeduga ngkup Sekar Tunjung Seta sranane bedhan dadane Janaka kelakon kene margani patimu par keket ngene rebutan Sekar Tunjung Seta Sang Arjuna miwah Raden Lesmana nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa Sekar mbelah dados kalih ingkang diasta Raden Janaka wujuding Sekar Tunjung Seta dene ingkang diasta dene Raden Lesmana wujuding Sekar parandene ulese biru